Assalamualaikum. Ben. Assalamualaikum. Cek bocah, budek apa ya? Diundangin kok ora krungu. Kok ngarani nyong budek apa lah? Kok dening bisa ngerti suara hati nyong sih? Suara dene kok kowe terlalu keras. Kenapa kok ngene-ngene wene-wene? Cek nyong mengene yang ngajak kowe dolan lah. Lagian kowe diceluki ora krungu. Lah wong ujar bener pengemis tetep jurnal lah. Sila, pengemis wong ganteng kote iki iya kok. Ganteng sekarang di ngedelang sekarang sedotan apa? Arep sing dolan mari ndi jane lah. Nyong ngajak ya dolan nang sawah ke. Yo mari ana. Dolan ku mari sawah, jer-jerne bangkong apa? Lah ya apa-apa, tekan wong desa, lagian arep mari ngendi? Ya sekali-kali lah dolan mari kita super mall ben kaya nak gaul. Apa kok ada duit dolan mari kita super mall? Iya deh, nyebene kok kene. Nope. Ya wis ayo mong sawah. Ayo tapi wes dela ya. Oke. Saben dina kok dolane mring sawah lama pengen ora bosen. Iya ora lah, Bro. Lho bisa nek dene ora bosen. Lah, ya enak bae, lek seneng suket kan silite dadi enak gatel. Si, silite gatel pun malah enak. Telah enak lah, gatel dadi teng dikukuri, nyah kukurina. Ih, sorry, mitamit jiji temen. Hehehe. Tapi ora apa-apa, Ding. Ngene teku kukuri silite kok. Sila, moh nyong dianu miki glowean tok kok. Serap apa ini lah, cepetan, mumpung sepi. Ya lah, wis aja lah, nyong ini gelawan toko ya. Wis lah nyong jadi sehatan lah. Bro. Mau pacaran nang balengan? Iya kok, bisa nih ya pacaran nang kana. Orang ada duit apa ya? Wong terek bet, dolanan nang kene kok. Oh iya ya bro. Kenapa bro? Anu bro, nyong pengen nyelih duit. Duit gue ngapa sih? Aku kan ngelamar pacarku kok, tapi aku udah ada duit, tolongilah. Aduh, ini bener udah ada duit ya? Lah, tolongilah, aku kan sahabatnya nyong. Ya wis, nyong gue duwe HP toki lam. Dedul bayar kena, gue tuku cincin lamaranmu. Ini bener bro, lu gak dira kepenak ya? Gelem apa ora kiye? Ya iyalah, nek aku mau wis duit, tek alekna lah. Gampang, sing penting sahabatnya nyong ki bahagia. Assalamualaikum. Ben. Walah, isih butek bae ki bocah. Kok sih ngarani nyong budek bae lah? Loh, kok tadi ngasih baik rungu suara hati nenyong sih? Ngomong suara hati neko gue terlalu keras. Ya wis enak lo bubel lah. Ya wis lah. Loh, kok itu apa maning apa her? Lah mau kena nanti nih kok nyawur kesuwen ya nyong tuku maning lah. Ya ngapura aneh her lah. Oh iya lah, kebeneran ke. Nyong ulan ngarep-ngarep bojo. Kenyong bisa ngundangannya gopo, tapi aja tukap disit ya. Wih, selamat ya, Jan. Kancane yang bojo. Lah, kowe priwe lah? Si Jenar bojo kapan? Mau wingi selamaran. Lah, kowe pas kok awe HP mari nyong, HP-ne tedol momen judi, malah kalah. Ya wis aku urus dalam lamaran karo pacarku. Tunggu dulu kon go lamaran malah go main. Lah, feelingku ujarku menang malah kalah. Ya jadi ini orang bisa ngebayar nang duitmu disit iya. Ya wis lah, ora apa-apa. Sing penting aku ana duit. Engko nyaur ya, cek laleng. Ya wis oke, okay, Bro, tenang bae. Lah, kok sih arep maring ndi sih ki? Paling omah, Bro, orang ngene di maning.
urusan aku wis rampung. Sing penting kowe jangan sih kayak aku ya. Semoga kowe karo calon bojomu itu bahagia selamanya. Terus kok ngene asing nyudolan mari sama ning apa? Ora, Bro. Nyong mengene ke guru ngomong kowe tok karo jeneng aku ora maring kowe. Korene aja malah sik lah, Bang. Nyong dadi ora tega tuli. Malah meneng bae. Nyong tuli dadi tambah ora tega iye. Ya wis, Bro. Aku tak bali dhisik. Wis rampung iki aku bali ngomong maring kowe. Medang malah bali. Ora apa-apa lah. Ya wis ya, Bro, aku pamit. Oh, ya. Ini nyong kene nang Peru. Dan ana apa anu ya? Sing ora iki tukak. Tak tukak lah. Cepule pacaran nyong bojo karo si Heru.